apa pejabat ngono kementerian ngono kuwi agama umpamane lho kok korupsi Islam katut. Nek menteri agama dicekel KPK di penjara lho wong ngangon iki katut. Ya ngono ki wong Islam ngono kuwi. Lho Islam katut remuk. Nek wong Islam kok ngebom rono, sapa sing ngebom kae? Wong Islam. Lah Islam lak katut ta. Mula sering kula aturne Islam itu berkembang pesat di bumi Jawa. Niku mergo sing nggawa niku duwe akhlak. Dulu pemeluk mayoritas tanah Jawa niki Hindu. Tapi hari ini kita menyaksikan wong Jawa niku sing akeh Islam. Lah nyapa mergo sing nggawa Islam iki duwe akhlak. Sunan Kudus iki masyaallah. Ngomongi ning warga Kudus, wong Kudus awakmu tenan. Aja pisan-pisan kurban sapi aja, kowe lek kurban kebo ae. Lho enten napa Kanjeng Sunan kowe lek kurban sapi, enek wong sing tersinggung perasaane ya kuwi wong Hindu. Mergo wong Hindu itu menganggap sapi itu setengah dewa. Kowe engko lek kurban beleh sapi wong Hindu mrino, piye pangeranku dibeleh. Loh sampean iki ning Indonesia nabrak sapi gak bermasalah. Tapi sampean ning India iki lho nabrak sapi bermasalah karena orang India itu menganggap sapi itu setengah dewa. Loh. Ngoten niku lho. Mula akhire wong Hindu ki batin, biyo awake dhewe lek non muslim karo Kanjeng Sunan Kudus kok dijogo perasaane. Dah ni oleh awake dhewe mlebu Islam. Akhirnya mereka berbondong-bondong masuk Islam. Mereka sing gawa Islam ki duwe akhlak. Loh, Islam ki lek apik. Islam iso berkembang apik. Para hadirin dalu menika kita memperingati satu peristiwa agung mulia bersejarah inggih punika dinten kelahiran Kanjeng Nabi. Kalau kita bicara Kanjeng Nabi berarti kita paling inti bicara tentang akhlak. Karena Kanjeng Nabi niku dilem karo Allah ora mergo nasabe, ora mergo kualitas ibadahi. Kanjeng Nabi dilem karo Allah niku mek mergo akhlake. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sak temene sliramu Muhammad akhlakmu ning dhuwure akhlak-akhlak sing agung. Jadi Kanjeng Nabi ki dilem Allah ora mergo nasabe, ora mergo kualitas ibadahi, ora mergo liya-liyane, tapi Kanjeng Nabi ki dilem krana akhlake. Mula Imam Al-Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin dawuh ad-din husnul khuluq. Agama itu sebetulnya puncake itu moral. Agama niku puncake budi pekerti. Agama itu puncake akhlak. Artine ngeten lho Pak, awake dhewe iki karo Allah kon beragama niku karepe Allah ki ben duwe akhlak. Jadi awake dhewe iki kongkon memeluk Islam iki karepe niku lek wis mlebu Islam terus duwe akhlak sing apik. Mula ngapunten lek awake dhewe iki duwe agama tapi akhlake elek, kuwi jane padha karo wong gak ndek agama. Wong kongkon duwe agama iki karepe akhlake ben apik kok malah duwe agama akhlake ndak apik. Wong tuku sepeda motor iki karepe ditumpaki, mbasa tuku malah ra tau ditumpaki. Kuwi padha karo wong gak ndek sepeda motor. Mula akhlak itu sesuatu yang paling agung. Mula Kanjeng Nabi niku diutus wujud ning donya niku intine mek sitok. Mula lafate damel inama. Perabot hasr. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaqu. Aku ki diutus karo Allah. Misiku mek sitok, mek kon nyempurnakne akhlak. Mergo wong iki diarani apik karo ora iki ora mergo sugihe yo, mergo akhlake. Ya ora mergo ngibadahe. Sampeyan duwe tangga, lek salat ora tau pedhot jamaah. Deres Qur'an bar salat sak juz, sedina sewengi 5 juz, 6 dina pisan katam. Salat junah mulai tahajud duhaan qobliyah ba'diyah komplit.
Sampeyan duwe tangga ahli ibadah. Tapi nuwun sewu, lek rewang iki senengane maido wae. Ngono ki apik apa elek? Apik apa elek? Nek tanggane ngelem kuwi lho, lek ngibadah sregep. Ora ana sing muni iya tapi cangkeme kenyih kuwi ngono. Kula sing darani wong apik ki akhlake yo duduk ngibadahe, ngono lho. Sampeyan duwe tangga sugih, tapi lek petuk tangga gak tau gelem nyopo, apik apa elek? Oh, angkuh elek. Enek ta ning kene wong model ngono kuwi. Oke. Dadi ya jane ki sing mending ki ya akhlak. Mula lek enek tamu ki jane sing pantes dilebokne sik. Ya akhlak. Lho anjo to kudune kan ya dilebokne sik. Ki aku ki takon mriki dusune pundi? Teng mriki masyarakate napa mata pencariane. Dadi jagongan sik lah gak ketang 10 menit. Tau korong ya mau naji. Ngono kuwi nuwun sewu ora nyindir sapa-sapa. Ngono kuwi akhlake apik apa enyek. Tenan. Iki panitia batin cangkemmu ngomong apa iki? Tamu ki ya kudu manut sing duwe sing ngundang. Tamu iki koyo mayit. Ngono ki iso protes. Mergo tersindir kok. Tuh. Jadi manusia ki diarani apik mergo akhlake. Sampeyan duwe murid. Pointer. Tapi karo gurune ki nglamak. Ngono ki elek apa apik? Elek. Mula sampai ulama niku dawuh manusa iki lek akhlake elek, mendeling-eling. Siji Islam ki katut elek. Dadi wong iki lek akhlake elek, sing dadi korban minimal loro, siji Islami. Lho kok enek wong Islam kok dadi apa pejabat ngono kementerian ngono kuwi agama umpamane lho kok korupsi, Islam katut. Nek menteri agama dicekel KPK di penjara, lho wong ngangon iki katut. Ya ngono ki wong Islam ngono kuwi. Lho Islam katut remuk. Nek wong Islam kok ngebom rono, sapa sing ngebom kae? Wong Islam. Lah Islam lak katut ta. Mula sering kula aturne Islam itu berkembang pesat di bumi Jawa. Niku mergo sing nggawa niku duwe akhlak. Dulu pemeluk mayoritas tanah Jawa niki Hindu. Tapi hari ini kita menyaksikan wong Jawa niku sing akeh Islam. Lah nyapa mergo sing nggawa Islam iki duwe akhlak. Sunan Kudus iki masyaallah. Ngomongi ning warga Kudus, wong Kudus awakmu tenan. Aja pisan-pisan kurban sapi aja, kowe lek kurban kebo ae. Lha enten napa Kanjeng Sunan kowe lek kurban sapi, enek wong sing tersinggung perasaane ya kuwi wong Hindu. Mergo wong Hindu itu menganggap sapi itu setengah dewa. Kowe engko lek kurban beleh sapi wong Hindu mrino, "Piyo, pangeranku dibeleh." Lho sampean iki ning Indonesia nabrak sapi gak bermasalah. Tapi sama neng India itu nabrak sapi bermasalah karena orang India itu menganggap sapi itu setengah dewa. Loh, ngoten niku lho. Mula akhirnya wong Hindu ki batin, "Biyo awake dhewe lek non muslim karo Kanjeng Sunan Kudus kok dijogo perasaane. Dah nih oleh awake dhewe mlebu Islam." Akhirnya mereka berbondong-bondong masuk Islam, mergo sing nggawa Islam ki duwe akhlak. Loh, Islam ki lek apik, Islam iso berkembang apik. Kiai-kiai sepuh ki masyaallah Pak akhlake jan. Teng Tulungagung niku enten kiai namine Mbah Yai Jalil, mursyid Thariqah Sadziliyah. Mbah Yai Jalil iku ndang wali. Wah, akhlake iki kula nate diceritani. Niki sikoh kena dipercaya tenan sing crita niku. Mbah Yai Jalil niku nate bu nampa tamu ki wong wedok.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten niku? Kula Yai. Saking pundi Mbak? Kula saking Surabaya. Badhe napa Mbak? Nuwun sewu Yai, kula badhe nyuwun penglarisan. Duwenten napa? Kula niki dina nyambut damel sepi Yai. Dan jenengan nyambut damel napa? Kula bakulan Yai. Bakulan napa Mbak? Nggih bakulan Yai. Lha mboten genahi bakulan napa? Nggih bakulan. Lah jenengan teng Surabaya niku manggene teng pundi? Teng Doli Yai. Oh alah jenengan ki PSK to, pekerja seks komersial nggih Yai. Cara wong Langon, oh alah sampeyan iki tibane nyambut gaene buruh makan manuk to. Enek to buruh makan pitik kan enek. Iki buruh makan manuk. Mbah Yai Jalil dawuh, Mbak aja nyambut damel ngoten niku kalih agama mboten pareng. Mboten Yai, saged kula mek niki kok. Saged kula lho mek niki ge anak kula cilik-cilik telu mangke lek kula leren sinten sing ngopeni anak kula. Gek niki dina sepi Yai, sepi. Mbah Yai Jalil, "Oh ngoten nyambut damel lintu mboten saged Yai." Oh alah nggih, Mbak. Pun dirantos kedap. Akhirnya digawe orat-oratan erek dok. Akhirnya diatur niki Mbak nggih mangke disalap teng ngisor kasur. Oh nggih Yai. Akhirnya wangsul teng Surabaya. Bar wangsul teng Surabaya lah kok 3 wulan iki balik eneh yu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh. Sampeyan ora sing 3 wulan kepengker nika nggih. Napa dereng mandi keng kula? Mboten Yai, malah kemanden Yai. Niki kemanden Yai, tamu kula niki ruwame Yai adikku gede Yai. Estu Yai, winginane malah enten sing KTP-ne ceblok kok Desa Langon to Yai. Lah terus pripun? Kula badhe leren Yai. Niki lek terus nih, lek kula terus nih mati kula mangke. Ngapa meneh teh wong Langon iki wedine ya. Lah jenengan ajeng nyambut damel napa? Jawe jenengan sakite niki mboten Yai mboten. Kula kapok punan kula. Kere. Kula badhe leren nyambut damel napa jenengan nek dereng saged nyambut damel lintu diterusne mawon niku. Mboten Yai. Bojo kula niku mati ninggalne lemah niki sing sepalih badhe kula sade Yai. Terus kula badhe buka toko, badhe damel peracangan Yai. Wong ngono. Nggih Yai. Kula jenengan sukani syarat Yai ben kula mangke lek noko saged lancar barokah. Akhire digekne oret-oretan anu ya Mbak, niki disalap kotak ada duit. Muga-muga karo Allah mangke toko jenengan diparingi barokah kuwatah sing tumbas. Amin. Wangsul. Lah kok toko niki waris akhirnya perempuan itu menjadi wanita taibah yang bertaubat kepada Allah, akhirnya menjadi wanita baik-baik. Itu karena apa? Karena Islam itu dibawa dengan akhlak. Amin iso mbayangni wong wedok nakal lho ora dijogo perasaane karo Kiai Nahdlatul Ulama, karo Kiai NU. Lho nggih mergo nyapa? Sejelek apapun karakter manusia, manusia ki gak pareng menusuk perasaan orang lain. Senajan kuwi nune. Kuwi lho kiai mbiyen iki mendepankan akhlak, Pak. Ngerti apa? Nune. Nyek ngerti ora? Lho nggih. Lho akhirnya Islam itu berkembang dengan baik karena nyapa sing nggawa Islam niku duwe awake dhewe iki dadi wong Islam tenan, dijogo Islami. Kalau wong awake dhewe duwe akhlak apik, orang yang non muslim akan tertarik simpati kepada kita dan akhirnya berbondong-bondong untuk masuk Islam. Jadi berjuang yang baik itu berjuang dengan akhlak. Berjuang dengan budi pekerti, berjuang dengan moral. Mula awake dhewe mbiyen sekolah iki enek pelajaran jenenge PMP.
pendidikan akhlak Pancasila. Oh moral? Oh alah. Ya ngene iki lek urung ngombe bareng ngene iki. Ngomong yang main kleru, ya Allah. Oh alah. Ketua panitiane wong sing ndi iki? Apa pancen modele lek daerah kene lek ngundang kiai langsung munggah? Oh alah. Lho ora lho maksudku wayahe kan panitia ngomongi mungkin jenengan langsung minggah. Jadi aku ki budal ki engko ning dalan iki tuku sego tahu. Lah lek kok omongi mau kan aku tuku sego tahu to yo. Oh ini ki weteng wis kaya kelet. Alah. Lagi. Alah. So aja dipindho ya colek ngundang aku, Cok. Mesakno aku. Mula awake dhewe iki mbiyen sekolah nek pelajaran pendidikan moral Pancasila. Loh ini artinya apa? Betapa pentingnya moral. Bolak-balik tak atur nih teng pundi-pundi. Awake dhewe iki nembe nek kobongan kaya ngono iki mergo ya ning kono iki ndak patek kenal Pancasila kono iki. Ora tau ngaji PMP. Padahal sila kelima iki keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Jadi pejabat itu kudu adil. Mulai adil berarti kowe gak ndek moral. Kok iso lho bakul cilok sedina golek 30.000 kangelan. Lho kok kono sedina dundakne 3 juta kuwi lho. Ya apa ora? Ya Allah. Lho kono iki lho wonge dadi anggota dewan wis sugih-sugih. Lah kok enek tunjangan pulsa barang ki lho. Jadi kono iki delok tumpakane mobil api, pulsa kira kuat tuku. Anggota dewan lho pulsa ra kuat tuku. Lah aku delok ning anu ki dadi anggota dewan iki tunjangane sakmene. Itu 1 bulan bisa ratusan juta Pak, ini lek di total. Ki kono wakil rakyat ki awake dhewe rak. Wakil karo sing diwakili ki ya mulyan sing diwakili to. Lurah ki makili camat, Pak Camat gak rawuh, diwakili Pak Lurah. Lho, sing diwakili luwih dhuwur. Pak Lurah, apa Pak Camat makili Pak Bupati, Pak Bupati gak rawuh, diwakili Pak Camat. Ora eneng critane bupati makili lurah iki lho. Dadi lek dirani wakil rakyat ki kono karo kene ki mulya kene. Lho kok malah kono njaluk diladeni kene kok menyuk men. Lho sakniki tunjangan omah iki lho Mas, bayangno to. Saulan iki lho 50 juta. Alasannya apa? Tidak semua anggota dewan di Jakarta punya rumah. Lho mula bolak-balik tak omong nih, sok mben lek nek pilihan anggota dewan sing nyalon ki kudu duwe omah syarate. Lho kan muni, karena tidak semua anggota dewan di Jakarta punya rumah. Wo lek ngono sok mben lek enek wong nyalon anggota dewan syaratnya kudu wis duwe. Mosok kalah karo sales silar ngelamari syaratnya kudu duwe sepeda motor dhewe. Masya Allah. Enek tunjangan beras barang. Jadi ono iki nak umat nuas. Masya Allah ki tumpakane mobil kaya ono ki beras ya Masya Allah. Ngono ki malah diundak niki malah joget malah ngece kuwi. Lho tenan, mula pejabat iku kudu duwe moral. Lah salah satu moral kuwi ya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Kudu punya sama, Pak. Bolak-balik tak umumne awake dhewe jan numpak motor iki ya ora ndek SIM ditilang. Tapi golek SIM yang ngele kaya nyekel ulo kejeguruli iki lho. Wes ujian amen ndak lulus, sing dalan iki enggak menggok ngene iki. Sing ning Langon dalan iki ra enek. Dalan iki enggak menggok iki ning alam nyata iki enggak enek. Ngene bibi. Kok iso ning kono apa enek to dalan model ngene iki? Gek umpama enek ngene iki ya ora ditumpaki, Pak, polisi dituntun. Lho ngono ki ning kono dituntun ya ora lulus.
Lho lek dalan angel ora sampean tuntun to yo. Ning kono lek ujian gak oleh dituntun. Mula sampean lek ujian ini lho kok dituntun lho angel kok. Aduh, jadi rakyat ya kaya. Heeh, jan nelongso pokoke. Jan dikuyo-kuyo ae urung mangan kon munggah. Yo ngene iki rakyat iki. Wes madang neh. Lho nggih. Ora kon ora duwe BPJS kon melu BPJS. Mbok lara ning rumah sakit 3 dina kon. Wis ngono. Jan ngobat sing murah-murah oleh sing larang pangakon tuku. Lah terus ki apa nggih BPJS e? Wis jan mbuh yo wis. Wis donya wis kaya ngene iki masyaallah. Bih, enak ya Le. Enak tekmu iki. Seger. Ning kono enak ya Le ya. Lah tapi aku langsung munggah to Le. Wis bejomu tapi Le. Seweger ketoke. Aku arep ngombe iki ya ora penak, wong iki mau dideleh tok bar ngalih kok. Lah aku kon ngombe apa kon nunggoni ya ora genah kok. Lah ya iki lho dideleh iki. Piye hukume nek panganan dideleh ning sandingmu ora dimanggakne? Cara diombe halal apa haram? Sing cuwetil mesti muni haram. Jadi hari ini kita itu tenan Masya Allah manusia ini rusak ya mergo akhlak lho. Mula Imam Ghazali dawuh ad-din husnul khuluq, monggo akhlake dijogo. Mergo lek akhlake apik Islam katut apik. Sing nomor loro, akhlak niku lek elek, siji Islam katut elek. Sing nomor loro, akhlak niku lek elek, ibadah niku katut elek. Allah tidak menerima ibadahnya orang yang tidak berakhlak. Kula sering kali cerita, di zaman Rasulullah ada seorang perempuan sing ibadah iki ora eneng tandingane. Ora eneng tandingane. Lek bengi tahajudan ra pedhot, lek awan poso ra pedhot. Sehingga sahabat itu punya husnudzon, punya persangkaan baik, ya min ahlil jannah, wong wedok ngono kuwi lho pantes mlebu swarga. Tidak hanya sahabat, garwane Kanjeng Nabi yang ngoten. Ya min ahlil jannah, pantes kuwi mlebu swarga. Akhirnya diceritakne Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pirsa wong wedok nika ahli ibadah, nyapa. Kok sahabat dawuhe kok niku pantes mlebu swarga. Bahkan garwane jenengan ugi mengatakan demikian. Rasulullah langsung dawuh, "La. Bal hiya finnar." Wong wedok kae sing ahli ibadah kae sok dincepne ning neraka. Lho. Ahli ibadah lho Kanjeng Nabi. Iya, bener ahli ibadah. Awakmu enggak roh, tak tutui. Wong kae sing ahli ibadah tak ceritani, tak omongi karo omah sandinge enggak akor. Wis to, ibadah sregep tapi lek satru percum tak bergun. Mergo wong satru ki akhlake enek wong mriki satru. Wonge ra teko. Heeh, mergo sing satru iki biasa ora patek gelem petuk karo sing disatroni. Lho nggih, mergo wong ki lek satru genten disatru Gusti Allah dawuh Kanjeng Nabi. Ndi nek wong langon kok satru karo tangga dulur kanca, wong niku bakal disatru karo Allah. Lho lek awake dhewe urip kok disatru Allah, jamaah ditolak. Deres Qur'ane ditolak, dadi satru Allah kok. Mula Kanjeng Nabi nyabda ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Masyaallah. Ndi nek wong loro satru sing sitok mati dhisik urung akor. Titenono. Wong loro ki dawuh Kanjeng Nabi gak bakal petuk nang swarga. Wong loro ki petuke mek ning neraka. Lho. Jadi akhlak elek ki ngentek ning ibadah. Ngerusak ibadah.
Mula Rasulullah diwujudne niku misine akhlak, karena akhlak sesuatu yang paling agung. Ayo sergap ngibadah, ayo sergap deres Quran, ayo sergap sedekah. Bangun komunikasi yang baik dengan tetangga, teman dan saudara. Tenang. Kurang hebat piye to Pak lek jenenge sahabat niku. Manusa paling apik ning donya iki kan nabi, bar nabi kan sahabat terus tabiin. Enten lho bu sahabat itu, cek Rasulullah cek sugeng. Ajeng sedo ki lho dituntun kalimat la ilaha illallah, mboten saged. Padahal sahabat. Akhirnya garwane utusan, sampean sowan Kanjeng Nabi, ben dituntun Kanjeng Nabi. Akhirnya sowan Kanjeng Nabi, murid jenengan, kekasih panjenengan, orang yang berjuang bersama panjenengan. Alqamah badhe sedo dituntun mboten saged Kanjeng Nabi. Jenengan katuran tindak mriku. Kanjeng Nabi dawuh, Bilal, dalem Kanjeng Nabi, awakmu sing nuntun. Dituntun bojone gak gelem menawa sing nuntun awakmu gelem. Sahabat Bilal melayu teng daleme Alqamah, dituntun berkali-kali mboten purun muni ilate nekuk. Balik malih, piye Bilal mboten saged Kanjeng Nabi. Balik aneh takon ana Alqamah cek ndek ibu apa ora? Ora duwe golek ana ibuke kon rene. Akhire takon, "Mbak, Alqamah tasik kagungan ibu, kagungan pundi daleme mriku?" Goleki panggih, "Bu, jenengan ibu Alqamah." "Nggih." Jenengan ditimbali Kanjeng Nabi. Saking senenge melayu teng Kanjeng Nabi, wonten dawuh Kanjeng Nabi, "Alqamah putrane jenengan." "Nggih, Kanjeng Nabi." Sampeyan jujur karo kula. Nalikane urip napa Alqamah duwe akhlak mboten sae karo jenengan? Nalikane urip Alqamah napa nate gelakne jenengan? Akhirnya ibunya menangis. "Nggih, Kanjeng Nabi. Kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Anak kok ra duwe akhlak karo ibu. Anak kok gelakne ibu. Padahal kula kurang piye dadi ibu. Lemah cengkal 300 ning langon ya pun kula sukane. Dereng dangu nyuwun omah ya kula gawene. Nembe Kanjeng Nabi, nembe nuwun Honda Brio ya tak tukokne. Kula celuk, kula kan benakne genteng bocor, mboten purun Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Iki nek sing batin mosok kitabe ngono kuwi ya ora yo. Iki mek menakne cerita ben sampean iki terbawa karo cerita. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Bu, jenengan ngapura dosane Alqamah. Alqamah ini kegandolan akhlak mboten sae, akhirnya ibadah tidak punya pengaruh untuk menentukan husnul khatimah." Mboten Kanjeng Nabi, mboten. Anak kok ra beneh karo wong tuwek, mboten Kanjeng Nabi. Dirayu Kanjeng Nabi kon ngapura mboten purun. Kanjeng Nabi langsung dawuh, "Sahabat dalem, ayo padha nglumpukne kayu. Ayo padha nglumpukne kayu." Mbosok kayu nglumpuk, ibuke takon, "Damel napa Kanjeng Nabi?" "Tak ge ngebong anakmu. Aku gak lilo lek muridku kekasihku orang yang selalu bersamaku. Besok ning akhirat dibong karo Allah. Mumpung durung dibong tak bonge saiki." Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Kanjeng Nabi, Alqamah jenengan bong. Empun Kanjeng Nabi, kula mboten mentolo. Lah ora mentolo ngapuranen. Langsung ibu dawuh, "Nggih Kanjeng Nabi, dosane Alqamah jenengan sekseni, kula ngapura." Bilal tuntunan Alqamah, melayu cek teko emperan. Alqamah jurit la ilaha illallah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnul khatimah. Panjenengan semua bisa membayangkan, Pak. Murid Rasulullah cek sugeng, meh kepleset. Mergo nyapa duwe akhlak ora apik karo wong tuane. Duh tenan, wong tuwa ki paling ampuh ning dhuwur bumi iki. Sampeyan goleki wong paling ampuh ngalahne wong tuane dhewe-dhewe ra ketemu. Lho sampe Kanjeng Nabi nyabda ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah didele nang ridhone wong tua, murkane Allah didele nang murkane wong tua. Wis to jenengan hebat kaya apa? Jenengan dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk. Profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. Jenengan dadi wong pinter yu. Wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet lho. Tapi wong tua lilo Allah melu.
Sampeyan dadi wong ahli sedekah donya entek nggih bangun masjid TPQ, madrasah diniyah, donya entek nggih santunan anak yatim janda miskin, ahli sedekah. Wong tuwek gak lila Allah melu mboten lila. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lila Allah melu. Lho tenan. Sampeyan dadi wong jabatane tinggi, lurah, camat, bupati, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden. Lek wong tua gak lila Allah melu mboten. Mending dadi tukang golek rosokan, Pak. Tapi wong tua lila Allah melu. Sampeyan dadi wong ibadahe kenceng, salate jamaah, deres Quran istiqomah, duhaan tahajudan istiqomah, qobliyah ba'diyah istiqomah. Tapi wong tua gak lila Allah melu mboten lila. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lila Allah melu. Iki lho sing jek ibu tenan toton akhlake. Iki sing jek nom-nom iki lanang-lanang apa wedok-wedok. Aja pisan-pisan rabi berseberangan karo wong tuwek aja. Sampeyan iki lek arep rabi kudu sing gondeli kaya Kanjeng Nabi. Jeneng Nabi wis gak ndek wong tuwa, dijaluk karo Sayyidah Khadijah, jeneng Nabi dawuh aku rung iso jawab. Aku tak matur ning pamanku dhisik. Lek pamanku lila aku ya lila, lek pamanku ora lila aku gak wani melangkah. Lho wong tuane gak enek lho pamane digondeli. Dah saiki wong tuane cek seger, cek roso, ngono ki dianggep cagak listrik kok. Lho tenan. Utang putih-putih tak meseni nduk, lek rabi tenan, aja golek gantenge, golek lilane wong tuwek. Mending orang ganteng tapi wong tuwek lila tinimbang kowe rabi karo cah ganteng tapi wong tuwek gak lila. Kuwi engko ora barokah. Wong ganteng karo ora ki lho bolak-balik tak omongne mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni sing ganteng karo ganteng orang ganteng ya padha. Bu tenan lek bojomu nyolot tuwek, nyolot gak patek ganteng tulung lek begi lampune patenono. Kowe nyolot tuwek kok nyolot nemen to ya. Lho tenan. Iki lha sing durung rabi dieling-eling iki. Nduk. Solek rabi manut wong tuwek. Aja golek gantenge, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Mula bojone Pak Lukman iki biyen ya duwemen tak omong, "Lah ngono kuwi masalah lampu aku." Ngoten nggih, heeh, sing penting golek bojo ki inten oleh uwek, aku ngono terusan. Nduk. Solek ditawani, "Nduk iki piye? Bapak Ibu lila kula nggih melangkah, Bapak Ibu mboten lila kula mboten melangkah. Kula nderek dawuh Bapak Ibu." Lho tenan. Kula niki duwe kanca niku tenanan, Pak. Nyambut gawe teng Kediri, lari Jambi, alumni Pondok Lirboyo. Lah nalikane teng Lirboyo niku kuliah duwe pacar mboten diluk 6 tahun. Akhirnya digo mulih nang Jambi dikenali wong tuane. "Bu, niki calon bojo kula. Pak, niki calon bojo kula." Wong tuane langsung muni, "Ndak. Aku ndak lila lek kowe rabi karo kowe. Aku wis calon sing tak siap ning kanggo awakmu." Piye? Ki alumni pesantren lek manut bapake kudu ngeculne pacare sing 6 tahun, lek nuruti pacare dia tidak mendapat kerelaan kedua orang tua. Wah, bingung. Akhirnya berani memberanikan diri, wis pacarku tak putus ya. Aku tak manut wong tua, Masya Allah. Manut wong tuwek, Pak. Akhirnya nikah, dereng entuk setahun, yo dilalai kersane Allah. Lah kok SK ki turun jadi CPNS to. Jadi pegawai negeri sekarang dinas di Kemenak Kediri, Pak. Lho tenan, lu barokah nduk lek manut wong tuwek iki barokah. Kula niki cara gak manut wong tuwek wah sembuh. Lho tenan Mas, kula niki biyen SMP SMA turun ning pinggir dalan iki. 6 tahun, Pak. Main karambol, main catur, main gitar. Lho saestu. Sekolah niki buku sitok disaki. Tamat SMA wong tua kula muni Lukman mondok.
Utak kula ya mikir mondok lho oleh apa aku ya ngono. Lah piye kula tak merantau mawon, kula pengen golek duit. Merantau ning ndi ning Surabaya. Setahun ning Surabaya ora dilani wong tuwek. Jeleput aku yo. Lah nyapa bendina gelut karo satpam atik kalah terus. Akhirnya mulih bersimpuh di hadapan orang tua. Jajal aku tak manut wong tuwek. Jadi lilane Allah digonang lilane wong tuwek. Kula tak mondok nderek dawuh jenengan. Akhirnya mondok teng Jampes Kediri, Pak. 7 tahun terus rabi untuk wong Selopuro. Ya Allah, hari ini kok pamer ora Pak, gak ketangi mami tahlil aku payu saiki yo. Iki demi Allah mergo nyapa? Enek kerelaan hatinya kedua orang tua. Kula sakniki ditimbali teng Langon barokah demi Allah. Iki mergo biyen enek kerelaan kedua orang tua. Mula sing cek ndi wong tuwek tulung dijogo sing apik, aja gampang gelakne. Mula jenengan tak peseni yu, sampean iki lek dadi anak sabar, kumpul wong tuwek. Lek sampean sabar bendina wong tuwek seneng mergo duwe anak sabar. Tapi lek sampean kaku, kasar, aja kumpul wong tuwek, sampean bendina nglumpukne dosa. Lah piye bendina wong tuwa kok getaki? Akhirnya wong tua gelo. Lah wong tua gelo Allah melu. Sing sabar-sabar, ibuke ditunggoni, bapake ditunggoni dikumpuli. Lek sampean kereng aja kumpul golek kontrakan ae. Jarake 3 kilo komah pendak kangen moro. Niku malah barokah. Lho nggih mergo kumpul wong tuwek kudu sabar. Mergo wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing adoh. Ku karakter wong tuwek ora ning ndi-ndi. Ngono anake lho sing sitok iki ning Kediri. Lah sing sitok kumpul, sing Kediri iki lek moro sak wulan pisan. Atik mek nggawa cilok. Wono ki ibu lek mamerne sak Langon, ora enek anak koyo anakku. Sing ning Kediri ku pandak mulih mesti nggawa cilok. Lah sing nyanding iki lho bendina nukane soto, rawon, bakso belas ora tau diceritakne. Ya ngono kuwi kumpul wong tuwek kudu iki sing nombaten lha niku to tiyange. Lha wong tuwek iki senengane ngono, anake sing jarang moro malah sering dipamerne. Sing bendina nyanding lho malah gak tau dipamerne. Adik sing Kediri lho mek nggo cilok, sak wulan pisan moro. Adik mulih mesti ngerontoki kambil lho. Ambil gowo, kates entah gowo, tewel gowo, gedang gowo. Ya pancen kumpul wong tuwek kudu nek sampean sabar, pintu surga terbuka kangge jenengan. Mergo diridone wong tuwek, nggawa ridone Gusti. Tapi nek sampean gak sabar rada ngedoh ya. Lho nggih. Nomor 2 sering tak aturne aja gampang gelakne. Sing nomor 2, aja pelit. Jaga akhlak karo wong tuwek ya aja pelit. Sampeyan lek hitung-hitung Allah genten hitung-hitung. Tapi lek sampean loman Allah ya genten. Jadi konsep sugih iki tibane Pak. Jaga akhlake karo wong tuwek lomano. Sampeyan karo wong tuwek hitung-hitung, wah, angel kon sugih. Yo. Tenan. Lho saestu. Kuwi kan bengoki sandinge jawane iki mau. Mergo sandinge ya. Lho nggih. Dadi awake dhewe kudu gagah karo wong tuwek, ngoten lho. Iki engko mulai pengajian, mboke diparani, "Mbok, mulai sesuk sak teruse listrik sing bayari aku." Lho, sepele listrik iki, tapi wong tuwek marem. Listrik, Mbok, mulai sesuk sampai sak teruse, sampean rasa mikir aku sing bayari. Mbok, sampean iki jane sak wulan karo bapak entek pira to berase? Anu ton, 20 kilo ton. Ya wes saiki sak teruse 20 kilo aku sing nyukupi. Lho, gagah sampean. Mbok, melu warisan ya sampean. Melu papat. Engko sing bayari kabeh aku, engko lek mbethok PN. Aja panggah puwelit teh. Omah wis kumpul karo wong tuwek, omah nyanding wong tuwek, malah ra tau masak pendak sarapan moro ngene mboke. Mulih nggawa sego sak piring, jangan sak mangkok dikene sing lanang. Oh, tak jamin kiri kowe engko. Enek mau model ngene iki.
Enek. Jajal jujur, wonge kacamataan apa ora? Aku winginane muni wonge kacamataan apa ora? Lha kok sing nggih kacamata cowok poti kabeh. Lha tenan Pak, sampeyan wis to. Akhlak karo wong tuwa ini istimewa. Alkomah emeh kepleset kok. Lho nggih. Poso sok mben, meh poso diparani. Mbok, ora usah mikir sahur, ora usah mikir buka. Pendak sahur karo buka tak teri. Mbok, ora usah mikir jajan. Kursi 3 setel kabeh tak isenane, aku sing nanggung. Lho, gagah sampean dadi anak. Mbok, klambi ge bodo, sampean 3 setel, Pak, sampean 3 setel. Karo iki nyo 10 juta ge cekelan bodo. Wer. Aku erung tau kok. 10 juta to. Urung. Anggitmu wis tau. Lek sampean iso ngono wae lek ora barokah golek ana aku. Ada kisah nyata teng Kanigoro. Desane mboten kula sebut. Enten alumni pesantren wis gak duwe wong tuwa, tapi duwene maratuwa. Lho jenenge cah pondok didoktrin karo kiai ini. Lek maratuwa ki derajate padha karo wong tuwa. Akhirnya tenan omahe karo maratuwane iki sekitar 300 meter. Lah kok dikontrakne etek. Ini sekitar tahun 2012. Tek, dalem Mbak, sampean mulai sakniki gene maratuwa kula nggih. Sampeyan ngomong ngono kon njaluk apa engko sing bayari kula. Akhirnya eteke mara dikontrakne etek. Mbah, jenengan kalih Mbak nika kan mundhut kalih mantu jenengan, saksir jenengan, mengke mbake sing bayari. Pendak dina setuki totalan, kadang tek 75, kadang tek 100, paling banter ki tek 120. Mek gara-gara ngontrakne etek maratuwa iki lho. Allah lek ngeseki lek maring rezeki jan koyo disokne kan. Saking barokahe bakulan teng pasar Blitar, saking larise ya Allah sampai bokonge ra ketok. Waris usaha niki ya Allah perkembangannya luar biasa. Omahe gedhek iso tuku pickup. Mari iso tuku pickup disoki nek iso tuku panter. Mari iso tuku panter didol omahe diapiki. Duite panter sapa wah-weh kuwi. Kere. Kowe ini cerita tenanan kono weh. Ya ning Langon iki urung madang kon ngaji. Ya mek ning Langon iki. Tapi iki engko tak catet ning buku tak titeni. Dadi tak kei tulisan gedhi rong madang ngaji Langon. Dadi sok-sok nek lek diundang aku paham ngono lho. Lho tenan, iso tuku panter, pantere didol kanggo gedhekne omahe. Omahe gedhe leren Allah iso rezeki, dereng iso duwiti Tegalan Burine. Mari iso duwiti Tegalan Burine leren, lek ngesoki dereng karo Allah dikersakne iso tuku Kijang Innova. Mari dikersakne iso tuku Kijang Innova sekitar tahun 2013. Pamer teng kula Pak Lukman, alhamdulillah kula kalih Allah dikersakne iso daftar haji sekalian. Iki mergo nyapa? Karo wong tuweke loman. Bu, niki mengke tulung bar pengajian aja langsung mulih golek toko buka tuku kacang atom karo roti sisir. Mboke diparani didodok, dok sapa kuwi? Kula mbok sapa Tun. Napa Tun? Niki lembok enten kacang atom karo roti sisir. Mboke menteleng. Kok dengaren Tun? Iki mau tas diomongi Pak Lukman, Mbok. Tenan wae tenan. Kula niki praktek tenan yu. Kula iki sekali wong tuwa to. Kula niki tak gondeli lek dawuh Kanjeng Nabi iki mesti bener. Kula niki sekali wong tuwa duwene mek maratuwa sitok ndil omahe mepet kalih kula. Lah kula niki biasane lek mulih ngaji niku mesti digawani berkat. Nyapa sampean kuwi?
Sing tak critakne iki nyata ngono lho. Lho kok awakmu ketoke menteleng apa ning kene kiai mulih ngaji gak digawani berkat. Lho ora lek ning Langon gak usum aja kok usumne. Macam siji daerah siji kok. Ra usum. Kere. Esa mboten sing muni ra usum. Alah. Wis tak catet neh iki kok. Lah kula lek ngaji teng pundi-pundi sak liyane Langon lho, Pak. Langon ra usum kok. Kan digawani berkat. Mulih niku tengah wengi bojo kula tak omongi. Kula lek bengi kan bojo kula mesti tangi bukane lawang. Anu Dik, bapak sampean paringi. Bapak pun sare wis to bene, kula tangi ben didahar. Mek gara-gara pendak entuk jajan didom karo maratuwa. Ya Allah, jenenge undangan ngaji ki ra pedhot tak mung yo. Barokah beneh karo wong tua berkat didom iki lho. Sampai poso iki kebek jadwalku. Sampeyan arep ngaji ngundang mulut tahun ngarep wis punjul separo. Nyapa beneh karo maratuwane. Mula daerah-daerah liya iki wis apal. Nek kula ngaji, urung tau mulih digawani berkat sitok urung tau. Panitiane ngerti mesti digawani loro sing sitok kon wehne maratuwane. Lah tapi ning kene ra usum yo apesku. Panitia aja salah paham, darane aku njaluk berkat, ora kok gawani aku tuku. Lho aku wis sangu yo jagani ngene-ngene iki lho. Loh, lah maratuwa wis ngerti mobile sing sitok kok gak enek. Oh berarti mantuku ngaji. Kono kan mesti engko penyanane engko mesti oleh berkat. Lah aku aja ora penak to Pak, engko gak ketang martabak tak tukokne iki engko. Jagani lek yo lek kaya ning kene iki kan ndak untung to. Kula dikenali ngaji ki nyeritakne iki. Panitiane iki lho kok lesu to. Kiai kok ndremis, gawan ono 5 pisan kono. Lah kok digawani 5 to? Ya Allah. Iki engko lek sampe panitia pegel oleh 5 iki kok aku ngono. Tenan para hadirin, tenan ayo sing apik karo maratuwa karo wong mereka hebatnya apa kok wong tuwek iki hebat. Lho pancen sampeyan iki jajal to meneng mikira. Urip sampeyan iki lek sampeyan hitung lak mek entek ge ngurusi anak to. Lho nggih arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to sing dijaluk anak gak kowehne yu? Jaluk motor lek kuat tukokne. Jaluk mobil tukokne, jaluk sawah kok wehne. Lho lek urusan anak apa gak kok wehne? Lho lek perlu nyawa kok sing njaluk anak kok wehne kok. Lho, napa enten Pak Lukman tangga kula iki winginane anake wedok ninggal. Bapak iki nangis iki ceritane seminggu ndak meneng. Entuk rong dina kula nglayat nangis dengar kula Pak Lukman, cara nyawa ki nek dijolne tak ijolne nyawa kula. Ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Kaya ngono ki ya wong tuwek iki. Nyawa ki lho diwehne. Mbak, sama nek ndek anak loro gak mari-mari, wani awakmu ndonga ngene. Ya Rob. Lek penyakit ki nek dipindah-pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Mpun anak kula sing lara ben kula ae. Wani awakmu yu. Nggih napa nggih? Wani. Loh, ngijolne penyakit lho wong tuwek wani, Pak. Mending ibuke sing lara utawa bapake timbang apa to sing gak kok wehne lek urusan anak yu. Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Apa gak kok wehne? Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Lepek kok jenenge anakmu. Sampai cuek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samarilang aku ora ngerti. Oh samarilang. Lho tenan. Mula anak wani karo wong tuwa wis entek jik barokah wis. Ibadah ya ditolak karo Allah. Bu. Nggih napa nggih? Oh, sembarang lek sing njaluk anak wis tenang. Mula bolak-balik tak critakne. Lek ngomongne anak urip sampeyan anak rung lahir wis repot tok. Lho anak rung lahir lho sampeyan wis repot. Sampeyan rabi yu entuk 3 sasi. Yuh, sing wedok mangan apa-apa balik, mambu apa-apa balik, dilak-diluk. Akhirnya karo sing lanang diterning gini Bu Bidan.
Diperiksa untuk 10 menit. Mbak, selamat. Panjenengan sudah hamil 1 bulan. Mbak, tolong jaga kandungannya nggih. Makan yang bervitamin. Mbak, jangan terlalu berpikir sing berat-berat ya. Engko tumus ning bayune. Mas, tolong Mbak tiap bulan kontrolin tak ternorene tak kontrole kandungane. Anak urung wujud lho sampean wis repot di ultimatum bidan. Mulih takoni karo ibu enduk, sidane kuwi lara apa kok mutah ae. Aku meteng Bu, alhamdulillah. Rumah tanggamu bendang jejem bendang ayem. Nduk, mulai saiki kok aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong, aja gampang minawang. Engko tumus sing bae sing kok kandung. Karo omong ngono ya Nduk, mulai saiki bojomu aja gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Mulai sesuk tenan bojomu kon leren lek kerja ning jagal potong ayam ya Nduk. Mulai sesuk kon bakul cilok ae Nduk. Delok ento, anak cik saulan wis koyo ngono kuwi lho. Akhire wetenge saulan dadi 2 wulan, 3 wulan beh sampean diceluk Pak karo maratuwane. Le rene, kenapa Pak iki bojomu wis meteng 3 sasi. Wong wedok elek meteng 3 sasi diungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe bejo cilokane rezekine patine. Mumpung durung ditulis ya le sedekah ki tolak balak. Iki lek cara wong langon le jenenge telonan. Kowe kudu ngerti lho le langon karo Selapura ki beda. Ning langon ki le telonan paling titik undangane wong 400. Yuh bojomu ki mripate mek ketip. Ya Allah matangatos anek bangun ilang untuk numpleng ya Allah. Kayak ngono ki lho Nduk, bapakmu ki biyen. Akhirnya kok nyedeki sing wedok Dik. Enten apa Mas kon slametan jenenge telonan. Lah pripun Mas, lha kowe ngerti dhewe to Dik, Dik bakulan cilok hawane ya wis kaya ngene iki. Udan ora payu. Lah terus pripun? Piye lek gelangmu didol? Adol gelang belani anak. Mari telonan leren nek ngopeni anak. Wetenge tambah gedhi 7 sasi celuk nek. Le rene bojomu wis mbobot 7 sasi. Bayi iki lek 7 sasi nang kandungan, sirah iki sing asale nang dhuwur malik mengisor. Siap untuk dilahirkan, malik kuwi krama inggile tingkep. Mula syukurana iki jenenge tingkepan, kono ndang blonjo nang pasar Srengat. Kowe kudu ngerti lho Le, Langon karo Selapura ki tingkepan beda. Nek ning Langon ki tingkepan paling titik undangane wong 750 ya Le. Yo, bojomu ki mripate mek ketip. Ya Allah, mitungatnya. Akhirnya nyedeki sing wedok Dik kon slametan undangane mitungatnya. Lah pripun Mas, lha kowe roh dhewe nyambut kae koyo ngene. Lah pripun sekecane Mas? Piye lek kalungmu didol? Adol kalung belani. Ya koyo ngono ki lho Bu. Insyaallah. Mari tingkepan leren. Yo, lah kok jenengan krasa arep babaran. Adek wong babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok, metu ngono ki enek. Enek sing bolak-balik, ngono ki metu ndase tok bar mlebu leh. Anu muni terus metu ndase mlebu neh. Ora gelem metu, akhire celukne dukun bayi dipluruti panggandak metu. Bayine angkat tangan celukne bidan disontek perangsang gak metu. Akhire bidan ngewe rujukan, Bu ngapunten. Jenengan beto mau tengene Dokter Bambang spesialis kandungan. Akhirnya dikek rujukan melayu ngene Dokter Bambang diperiksa 10 menit sing lanang diceluk, Mas mriki enten napa dokter? Ini bisa ndak bisa harus dioperasi sesar. Lah ora dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayine. Lah kok sing lanang muni pinten dokter biayane 10 juta. Bojone sampean ora maca bismillah. Tanda tangan erek ora mikir 10 juta kondi, akhirnya kau ngene Dokter Bambang mulih ning Langon koyok keterak angin. Ndak nuwe apa? Melo aku ki melo wembung. Wong slametane adol gelang kalung kok. Akhirnya kau Langon takoni karo maratuwane. Piye le kedah dioperasi, Pak? Lah terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Ora lho maksude iki lek wis dioperasi terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Amen lah nggih niku enak nuwun apa? Kan ndak ingat jawab.
Lah iya lah niku piye biayane, Pak? Lah terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Biayane piro? 10 juta, Pak. Lah terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Wis lunggah lagi niku. Lah terus piye? Kepareng matur, Pak, nyuwun duka saderenge. Pripun kula lek ngampil sertifikat tanahe. Lho, mbok apa kula damel ngampil BRI, maratuwane menteleng kok menyuk men. Wah anak kok nyilih sertifikat. Ndak iso. Akhirnya ngebel koncone nang Selopuro, Bro. Jadi sapimu arep kok dol, heeh. Tak utange ya, Bro, ora masalah. Piro, Bro? Iki aku njaluk 11 dinyang 10. Wis utangene padha 11. Wah akhirnya mlayu nang Selopuro, sapine koncone diutang 11 juta, 10 menit didol payu 10 juta, rugi 1 juta ndak masalah. Belani gua duit 10 juta melayu gitu terus Bambang tilung nih. Akhirnya bayi nih karo ibu dibawa pulang ning Langon. Bangga, alhamdulillah Gusti, kula dadi bapak. Sing wedok kula dadi ibu, aku ndek anak. Mlebu omah urung lungguh, celuk karo maratuwane. Le, dalem ya brokoan le. Lho awakmu openi anak. Mari brokoan sepasaran, selapanan, setahunan, terus. Gak leren sampean ngurusi anak. Akhirnya anak sampean sekolah TK. Tambah mumet. Mergo sekolah ki paling larang TK. Lah nyapa mergo mboke melu sekolah. Jadi bapake ora nyekolahne wong sitok. Tapi nyekolahne wong loro. Wah sekolah paling larang TK. Anake ditukokne pedah mini gelem. Mboke njaluk vario. Aku ngelem ya ngenteni anakmu kok nungkok nih Vario. Anake seragame loro, ibuke 7. Mergo ngeterne anake karo tampil. Anake sangu 5.000 cukup, ibuke 50.000 mergo ngeterne anake karo goleki etek. Mari TK SD, mari SD SMP SMA wis gak leren zaman ngragati anak. Akhirnya mari SMA kegeret kancane melu kuliah. Nibo nangis sampean kuliah ngragati anak. Enek sing adol sawah nyewakne sawah wadol norno. Akhirnya 4 tahun kuliah mari sampean ditelepon, Bu. Bu, apa Nduk? Jenengan tindak Malang. Kalih ayah ndamel ageman sing sae. Nyapa Nduk? Kula badhe diwisuda. Akhirnya sampean budal nang Malang nggih klambi apik sekalian. Teko kono diapakne yu ya Allah mek dijak foto. Ya lek kene wong adol sawah mek dijak foto. Mula ora sanggumun nek ning Langon enek wong macul gawe kaos SMA 1 Srengat. Awakmu ngragati anak mek dijoli kaos. Ngono ki trimo. Enek to sing macul nggih kaos SMA 1 Srengat enek to. Ya kuwi lah muka ngelan ki mek dijoli kaos iki. Lho, wangel yo nggih crita ngene iki wangel langgitmu. Ora aku ditutne kontainer. Iki kontainer ngetutne kuwi. Sing dibahas padha iki bakal ditutne. Tak pengen ra kenek kok. Tapi yo alhamdulillah yo lantaran wong-wong niku kula saiki dadi terkenal. Lho tenan, kula niki lek teko biasa wong-wong iki dong ruwekam ning kene sitoke ndak enek. Kula teko ruwoyokan ngrekam ning kene beh sing ngrekam ndak enek. Ora diwehi mangan sik. Wis balik neh. Wis. Lho tenan niku lantaran kanca-kanca ki ya Allah, mari teko Kalimantan. Jenengan kok semerep kula teng YouTube iki, masyaallah. Wis malih kok wesel aku. Wesel tapi Lho tenan. Ora usah gumun, mari kuliah leren sampean ngragati anak dereng. Tas mulihku mari kuliah, mari diwisuda. Lho kok mulih nggawa gendaan to. Napa nduk kuwi? Ya kuwi pacarku ya. Cahni Celopuro, napa jenenge Lukman. Lah nyapa bocah rene ya nikahkan kami berdua ya. Kami terlanjur berjanji sehidup semati. Jangan pisahkan kami. Andaikan dia bunga, aku menjadi kumbangnya ya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tahinya ya.
Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya ya. Kemana dia pergi aku ikut ya. Akhirnya sampean rabek nih ya Allah wong rabi saiki sragate ora titik. Mari sampean rabek nih leren sampean ngurusi anak dereng. Melu mikir nih penggaweane anak. Bapak itu kune gede gawe nih toko lek bapak pitik oke kon ngopeni pitik lek bapak guru kon dadi guru. Mari di penggawean leren sampean ngurusi dereng. Melu mikir nih gawe omah anak. Diluk peduk tanggane takon yuk ndak nek lemah didol. Nyapa ta yo alah arep gak nencok-encok enduk iki lho. Wis mikir gawe omah, mari kok gak omah leren sampean ngurusi anak ya Allah sampean umur 25. Wayahe istirahat lah kok dibleki putu to sampean. Nggih napa nggih? Wis sing cek di wong tuwek tulung dijaga apik karena apa orang tua itu sesuatu yang paling istimewa. Bu aja gelakne nggih. Nomor 2 aja wis. Ki mu ya enak sing batin biyo anakku ya ora ngrungokne lho iki mau. Ini maknane piye? Akhlak itu di atas segala-galanya. Sahabat ibadahnya hampir tidak bernilai karena nyapa duwe akhlak gak apik karo ibuke. Mula iblis niku Pak dulu adalah makhluk Allah yang paling istimewa. Iblis niku biyen namine Azazil, Bu. Iblis itu namanya Azazil, Pak. Dia adalah Sayyidul Malaikah. Jadi swarga iki kabeh niku penghunine malaikat. Lah ketuane malaikat niku namanya Azazil. Satu hari Azazil ditimbali Allah. Azazil dalem Gusti rene. Enten apa Gusti? Umumno anak buahmu. Aku arep ngenekne pengumuman. Oh nggih Gusti. Akhirnya Azazil dawuh ya ma'asyiral malaikah ijtami'u amama rabbikum malaikat kumpul. Gusti Allah arep ngenekne pengumuman. Wah, akhirnya malaikat sak langit niku ngumpul. Basa malaikat wis kumpul, lajeng Allah dawuh, "Piye Azazil?" "Nggih Gusti, pun sami ngumpul." Akhirnya Allah dawuh wonten Quran nika, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu." Malaikat sak langit, aku gawe makhluk jenenge Adam. Ayo, usjudu ay akrimu. Ayo hormato. Akhirnya malaikat sak langit hormat. Lah kok illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Lah kok malah Azazil bose malaikat niku lho. Lah kok malah gak gelem hormat. Iblis hormat mboten. Akhirnya Allah dawuh niku, "Ma manaka ala tasjuda itamartuk." Nyapa kowe gak gelem hormat nang Adam? Iblis jawab, "Mboten Gusti. Ana khairum minhu." Kula niki luwih apik tinimbang Adam. Khalaqutani min nar wa khalaqutahu min tin. Jenengan dadosaken kula saking geni, jenengan dadosaken Adam saking lemah. Nasab kula ki nasab geni Gusti. Nasabe Adam niku nasab lemah, monggo iblis geni karo lemah mulyaan, geni. Lho, Iblis, kowe aja ndelok Adam, ndelok aku sing ngongkon. Oh, tapi lek sing ngongkon jenengan nek kon hormat Adam ya mboten lah. Wong kula ning swarga wong lawas kok, gedheke wong anyar kok. Kok enek lho wong lawas kon hormat wong anyar iki. Akhirnya Allah marah. Akhirnya Allah dawuh, "Ya wis lek ngono ukhruj minha fa innaka rajim." Wis mulai saiki metu kok swarga. Sampai kapanpun awakmu tak laknati. Padahal Azazil utawa iblis niku wau Pak, makhluk Allah sing paling pinter. Ulama dawuh kana iblisu min aksaril malaikah ilman wa amalan. Makhluk Allah sing paling akeh ngilmune niku iblis. Lah mendina petuk Allah kok. Wes ilmu apa saged? Biologi, fisika, matematika, aritmatika, pertanian, perdagangan. Trimo gawe jajan pinter iblis. Iblis niku makhluk Allah paling pinter ya paling sregep ibadah. Wa kana iblisu yasjudullaha arba'ina alfasana. Iblis niku nyembah Allah, ngibadah nang Allah suwine 40.000 tahun. Ya Allah gak maksiat blas. Wis golek ana ning Langon nek wong ibadah 40.000 tahun gak maksiat. Wis 40 tahun nih, 4 tahun nih enek gak maksiat blas.
Wis 4 wulan gak maksiat blas. 40 dina gak maksiat blas. 4 dina enek gak maksiat blas. Tulung yo awakmu jagongan 4 jam iso gak rasan-rasan. Iblis niku hancur ibadahe siji Pak, mergo rumangsa luwih apik timbang nabi muncul sing jenenge kesombongan Pak. Ngapunten kula mboten piye-piye hari ini bangsa ini ya rada rame. Mek perkara royokan, lek awakmu ki teko geni, lek aku teko geni kowe teko lemah. Wong hari ini membanggakan nasab. Dalam tubuh saya mengalir darah ken dedes, ken arok, ken umang, darahmu kentol. Ya Allah. Mek perkara ngono iki butuh diakoni, memperjuangkan, Pak, ya Allah. Padahal nasab itu gak berpengaruh, orang itu mulia karena akhlaknya. Wis to nasabmu dhuwur, jubahmu ki sak gunung Semeru. Serbanmu sak gunung Kelut, lekmu melaku iso ngeresiki aspal, tapi akhlakmu elek ya panggah, elek. Enek lo ceramah kok mencaci maki, menyamakan orang dengan hayawan. Enek lo ceramah nggawa celurit. Apa Kanjeng Nabi ki biyen nek ceramah ngono kuwi to. Lho tenan, Pak. Wis mulai hari ini ayo awake dhewe sregep ibadah. Tapi pengumuman dijogo akhlake. Iblis lu 40.000 tahun ibadah hancur berkeping-keping. Mergo nyapa? Ada perasaan sombong. Mula jenengan tak peseni nek metu ka omah aja sombong. Petuk wong tuwek. Sampeyan kudu muni ngene, Gusti, tiyang niku kalih kula jek apik tiyang niku. Mergo niku luwih tuwek timbang kula. Wong ki lek luwih tuwek timbang kula ngamale luwih akeh timbang kula. Lho ngono. Lek pedhok cah cilik, Gusti, kula kalih lare niku jek sae niku. Lah nyapa mergo niku cah cilik umure urung akeh, dosane ya durung. Dadi awake dhewe iki diulang karo Kanjeng Nabi. Lek pedhok wong sak dhuwurmu, awakmu kudu duwe perasaan lek kuwi luwih apik timbang aku. Mergo umure luwih akeh ngibadahi luwih akeh. Lek pedhok cah cilik iki luwih apik timbang aku. Mergo cah cilik umure durung akeh, dosane ya urung akeh. Akan muncul sing jenenge tawaduk, akan muncul sing jenenge andap asor. Mula wau kula aturne Kanjeng Nabi itu istimewa karena akhlaknya. Kanjeng Nabi itu namanya go akhlake tok. Kanjeng Nabi iki karo Allah disetting sempurna lahir batin. Lahirnya ya sempurna, batinnya ya sempurna. Kanjeng Nabi niku bentuk fisiknya sempurna, Pak. Selama hidupnya Kanjeng Nabi ki dereng nate jenenge mimpi basah irung tahu. Kanjeng Nabi ki irung tahu yu sare terus ngimpi ngapunten ngetokne mani, ngimpi terus ngetokne mani, duduk ngimpi ngetokne mani lho. Ngimpi bar ngimpi ngetokne mani. Nek ngimpi ngetokne mani niku mboten wajib adus, Pak, mergo ngimpi. Nek wong ngimpi ngetokne mani gak wajib adus. Tapi lek ngimpi bar ngimpi terus ngetokne mani, manine metu tenan. Iki wajib adus. Kanjeng Nabi urung tau ngimpi terus ngedali mani dereng nate. Mulya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki yo selawase urip urung tau angop. Angop urung tau. Angop urung tau. Angop urung tau. Angop urung tau. Diomongi mek menteleng. Ora kaya awake dhewe ngrungokne pengajian lagi lungguh wis. Kanjeng Nabi rong tau angop. Ngaji ngenteni ra barbar. Melu yasinan ya kobrek maca yasine angop. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ngono ki ya ora dibaleni ya bablas itu. Padahal hurufe murat marit. Lho nggih Kanjeng Nabi gak tau angop. Awake dhewe ora trimo angop. Melu yasinan lagi mlebu wis turu. Ngono ki segone metu kok ya enek ning langon ngono ki. Ya Allah. Enek lho tenggen kula ki yasinan lagi mlebu ki wis turu. Ya Allah.
Akhire ya jenenge wong turu melu tahlilan, ya maca ayat Quran ya wis kleru kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Turu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Enek teng mriki wong model ngono iki ya. Iyalah, yasinan model ngono ki enek. Iyalah, kupluk enek kembangane apa polos? Polos tekku ngawur ya kowe. Tenan, jeneng Nabi saking mulyane, angop rong tau. Yo, angop lorong tau. Awake dhewe ora trimo angop babuk. Niki enek to sing ngrungokne ngaji kaya layangan pedhot. Ser enak ya tak jarne ae. Enak sing nggawa ndas wis ra kuat diteleh apa kursine kancane ning ngarep ini. Lah wis ra kuat nggawa ndas. Gus kula niku teng Jampes sih biyen mboten nate sare Pak Lek dalu. Mboten nate sare. Mboten niku kula bertahun-tahun nderekne dadi tangi iki subuh napa niku? Bar niku subuhan lagi pareng wangsul ning kamar. Kula niki lek nderekne Gus napa niku jenenge teklak-tekluk dahukane. Kowe lek teklak-tekluk ndasmu tak ijoli kacang ijo lho niku. Lah kabotan ndas kok. Jenengan lek ngrungokne pengajian aja turu. Mergo ngene yu. Mati ki rena loro. Siji mati nyawane dijabut bar gak dibalikne. Niku jenenge mati bablas. Nomor loro mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne. Niku jenenge turu. Dadi wong turu niki dawuh Kanjeng Nabi mati. Mula tangi turu dolan dongane. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Gusti, alhamdulillah jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi menurut Kanjeng Nabi wong turu ki mati, cuman nyawane dibalekne neh. Mulai nek dawuh annaumu akhul maut, turu ki dulur kandunge mati. Mula lek ngrungokne pengajian aja turu, sampe nek ngrungokne pengajian turu berarti wonge mati. Tulung yo lek sandingmu enek sing turu ndang bengok ana, iki diterusne apa dinepne? Mergo wonge mah sing turu tangi lek Tuhan. Sepurane ya yo ya, sepurane. Lah sampean ini. Sepurane Mbak ya. Wes diomongi mati dek langsung cekikal. Biyo iku aku lek dilemple kaya wis wedi cekikal iku. Mula lek ning sandingmu enek wong teklak-tekluk tulung ndang diwacakne Yasin. Mergo kuwi arep lha tenan Kanjeng Nabi ki angop rong tau ya Allah. Kanjeng Nabi ki sempurna. Kanjeng Nabi ki bolek pipis langsung ilang. Pipis langsung ilang, Mas. Lah nyapa pipis Kanjeng Nabi ki mboten najis lho. Kotorane Kanjeng Nabi itu mboten najis, tubuh Rasulullah itu suci, maka semua yang keluar dari Rasulullah itu suci. Lah Allah kira-kira mboten lila engko lek ora diserot bumi didek-idek karo wong-wong. Padahal pipis Kanjeng Nabi itu bukan barang najis. Mula langsung diserot set ilang. Itu karo pipis awake dhewe seminggu lho ndak ilang. Niki ngapa tang nguyuh ning masjid kok panggah mambu iki. Lho lek Kanjeng Nabi langsung ilang. Pancen Kanjeng Nabi manusa mul tenan. Kanjeng Nabi ki yo wangi. Awake dhewe ki apek. Lho, sampeyan tak critani jenenge pancen mulutan kok. Jeneng Nabi niku nate agemane niku enek keringete, lajeng agemane sahabat niku nemplek teng agemane Jeneng Nabi. Bar niku agemane sahabat niku suwine 40 dina wangine ndak ilang. Kanjeng Nabi ki lek mlampah teng Langon, Jeneng Nabi pun teko Kediri, wangine iki durung ilang. Wong Langon langsung dawuh, Jeneng Nabi tak sliwat, Jeneng Nabi tak sliwat. Karo iki lho ambune. Lho, Masya Allah. Ada seorang perempuan namanya Ummu Sulaim.
Ummu Sulaim iki lek Kanjeng Nabi medal keringete pasare, diciduki kali Ummu Sulaim. Diadai botol. Pas niku Kanjeng Nabi pirsa takoni, "Mbok gawe apa?" "Ya Allah ngapunten Jeng Nabi, kula damel campuran parfum." Saking wangine keringete Jeng Nabi. Jeng Nabi niku anu Pak, ora mek disenengi makhluk. Maksud kula, Jeng Nabi ora mek disenengi manusa, hayawan ki seneng. Jadi lek Kanjeng Nabi enten niku pitik iki nyedek, kucing nyedek, bebek nyedek, suweneng karo Kanjeng Nabi. Ula ki nyedek. Kon ngalih dak gelem. Macan kok karo Kanjeng Nabi nyanding, Pak. Kanjeng Nabi melampahi kaya dikiting karo macan. Ora wani nyakot. Macan ora wani nyakot Kanjeng Nabi, Pak. Kanjeng Nabi masyaallah kaya wani seneng. Mula winginane nek geger-geger nasab nek lelucon. Anu wong-wong sing ngaku di dalam tubuhnya ada darah Rasulullah, kuwi tulunge dilebokne kandang macan. Minggu lek dilebokne kandang macan kok karo macan gak dikerokoti, oh berarti ning tubuhe nek darah Rasulullah. Gak wani macan, Pak. Lho tenan lek anak manusia sayyid, kok di dalamnya ada tubuh, ada darah Rasulullah. Gak wani Pak macan. Gak wani. Mergo nek darah Rasulullah, enek nasab Rasulullah. Tapi tibane wong-wong iki sing ngaku-ngaku dilebokne kandang macan, nek enek nyeng wani. Ya kira-kira lek dilebokne ora enan iki. Lho tenan, Pak. Jadi Rasulullah ki masyaallah. Rasulullah niku yo selawase urip rong tau dienceloki laler. Lalat itu tidak pernah menyentuh tubuh Rasulullah. Lalat itu hayawan yang identik dengan jorok, kotor. Gak gelem Kanjeng Nabi resik suci kok. Gak gelem. Lalat itu hayawan yang identik dengan tidak punya tata krama. Ndas dienceloki, mripat dienceloki, kuping leboni, irung leboni, cangkem encloki. Bokong sak silite di laler. Kanjeng Nabi mah. Kanjeng Nabi gak tahu dienceloki laler. Kula kadang numpak mobil kocone tak buka le dilu enek laler mlebu tak tokne angel. Wes kaca dibuka sampeyan udah wanggah mulek. Wong elek-elek ya Allah. Laler kon ngalih kok ya moh. Loh, Jeng Nabi itu istimewa. Jeng Nabi niku cerdas, Pak. Saking cerdasnya Jeng Nabi ki mboten iso maca, mboten iso nulis. Lho nyapa? Lho wong cerdas kok ora butuh maca, ora butuh nulis. Dadi aja salah paham, jenengan kok lek digojlok karo wong, nabimu ki ora iso maca, ora iso nulis. Enek nabi ora iso maca, ora iso nulis. Walien justru Kanjeng Nabi ndak bisa baca, ndak bisa nulis, itu Kanjeng Nabi istimewa. Mergo nyapa Kanjeng Nabi cerdas, saking cerdasnya gak butuh maca, gak butuh. Lek Kanjeng Nabi iso maca, iso nulis ya lucu to. Dikei wahyu kok ngene malaikat Jibril bari takoni sahabat. Jeng Nabi wahyu ningi wingi pripun lho anune dawuhe malaikat Jibril, sik tak delok catetane. Iki nabi apa? Nabi kok dadak delok catetan. Kuwi jenenge nabi ra cerdas. Padha karo sampean yu dadi guru, duwe murid, diterangne gak tau nyatet, tapi pendak ujian bijine apik, kuwi cerdas apa ora? Nek sing ra cerdas kan senengane nyatet, ora cerdas kok. Lek Kanjeng Nabi cerdas, Kanjeng Nabi iso maca lah ya lucu. Senengane maca karyane Aristoteles. Pripun Kanjeng Nabi lek cara nabi apa? Mula nabi ki saking pintere, gak butuh maca, gak butuh. Mula disifati ummi. Mergo begitu masuk, Pak, celek gak iso ilang saking cerdase. Kanjeng Nabi niku yo ganteng. Enek sing muni ganteng Nabi Yusuf, cek ganteng Kanjeng Nabi. Cara wajah ayu karo gantengi karo Allah dilebokne bal bunder. Jadi Allah gawe wajah ayu karo ganteng. Terus dilebokne bal bunder mak plek. Niku sing separo karo Allah diwehni Kanjeng Nabi. Sing seprapat diwehni Nabi Yusuf. Sisane sing seprapat iki didom wong sak alam donya, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Langon. Niku kebagian ngono ae lek ngedum ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh karo Selopuro.
Sing ayu-ayu kok ning Jakarta, Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melah. Bojo sing elek kok selopura karo kene Mujiati. Sumiati. Wonge teko, "Sum, luputku ngapuronen, Sum." Sum. Mula Sayyidah Khadijah jatuh cinta dulu. Mergo nyapa? Saking gantengnya Kanjeng Nabi. Dari bentuk fisik Kanjeng Nabi sempurna, yang paling hebat adalah dalam bentuk akhlak. Kanjeng Nabi ki sabari Masya Allah. Saking sabare Kanjeng Nabi niku pendak isuk dipapak wong kafir. Miyos kon dalem enek wong kafir sing lungguh nang telundakan, Kanjeng Nabi medal, wong kafir meludah di depan Rasulullah. Cuh, ngalih Kanjeng Nabi mlebet masjid ngimami. Sesuk dipapak neh, Kanjeng Nabi miyos. Cuh, ngalih. Kanjeng Nabi panggah mlebu masjid, sing ngidoni mulih. Suatu hari sing ngidoni gak ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi matur teng sahabat, "Bat, dalem Kanjeng Nabi, ora lho sing biasa ngidoni aku kok ora nyang ning ndi ki mau." Enten apa Kanjeng Nabi, kulino didoni ora didoni ora penak. Anu Kanjeng Nabi sing ngidoni jenengan niki dina sakit, lara nggih. Tangan sahabat dipegang, cek, ayo dendangi, ayo dendangi. Uang sing bendina ngidoni Kanjeng Nabi di saat sakit yang pertama kali menjenguk adalah Kanjeng Nabi. Ya Allah, uang kok koyo ngono sabare. Cara sampeyan yu duwe tangga tukang ngidoni sampeyan. Terus sampeyan diomongi, "Yu, sing tukang ngidoni awakmu kalau lara nemen, lek mumuni piye?" Apokmu diaro bisa. Heeh, buang kaya ben. Sapa kuwi mau? Bijan mending lek mumuni yu. Mula basa Jawa ki istimewa. Mergo basa Jawa ki duwe tingkatan. Ora kaya bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia ini mangan lak mek sitok, makan. Bapakmu di mana makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Loh, bapake karo kiri elak padha. Nek wong Jawa ora dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglaku. Bapakmu ning di Tasik dahar, ibumu dahar, adikmu karo wong Langon gak oleh dahar. Anak ki ning ngisore wong tuwek, adik Tasik maem, kuwi lho basa Jawa. Lah kirikmu ning ndi? Lah nika dahar kali ibu nika. Pani apa piye kowe ngono kuwi? Mula lek basa Jawa mati asedo, mati, matek, mudyar, buang. Lho, lak akeh. Mula sampeyan ndi anak jak ngomong basa Jawa. Mergo duwe tata. Bahasa Indonesia ini turu ki mek tidur. Sampai kok turu ya tidur. Bapakmu di mana tidur, adikmu tidur. Ya tidur ta? Ya jalek wong Jawa sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu sare, ibumu sare, adikmu bubuk, ki lho wong Langon. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kan ndi? Lah niku batang nika. Iki gara-gara sing enek sing muni buwangka kuwi lho. Kuwi bojone sapa kuwi? Salikin. Kin. Lho Kanjeng Nabi ki sabar, Bu. Pak, Kanjeng Nabi niku nate ngimami salat. Wong kafir semerep. Kula ndek buku cilik judule kisah-kisah para nabi. Ngimami salat subuh, ngimami salat maghrib, wong kafir roh wangsul, Pak, njukuk letong unta sak timba. Kotoran unta sak timba. Kanjeng Nabi pas sujud, letonge diblek ning teng sirahe Kanjeng Nabi yang mulia. Marah blas. Kanjeng Nabi tangi cekekal langsung donga, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabb, beri hidayah umat kula. Umat kula mboten ngerti. Lek ngerti mboten purun ngebeki letong nabine. Dibeki letong didongakne kaya ngono piye. Iki cara sing ngomong terus dibleki letong pas salatne piye ya. Iki lho wong tukang pidato iki lho. Paling langsung tuangi cekekal mbongok muni katamu kitek kuwi. Aku ora misuh lho, katamu kitek. Sapa sing muni misuh? Lek misuh ora ngono, katamu kitek. Kanjeng Nabi ki sabar karena apa? Di balik kesabaran ada nilai paha. Wes sing rawuh rene dadi wong sabar. Sampeyan iki lek sabar oleh ganjaran. Sampeyan iki lek dirasani aja mbales. Mergo sapa wonge dirasani wong liya maka kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani lho lak penak to.
Sapa sing difitnah wong liya kok sabar, muga kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Besok akeh wong langon ning akhirat gak rumangsa duwe kebaikan, kebaikane bertumpuk-tumpuk. Duwe ganjarane deres Quran, duwe ganjarane tahajudan, duwe ganjarane kaji. Padahal rong tau kaji. Lah nyapa? Bendina dilokne bu kaji, sabar. Akhire ganjarane bu kaji dikekne ngene sing dilokne. Ngono lho. Mula lek dirasani Mbak, sampean dirasani jadi saking malih kemayu. Jawabane lah bede, wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Dah gawe kolak kacang ijo ni mateng sing ngrasani diteri. Lho nyapa Mbak sampean teri kolak, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Wis sing muni bongko mau ku ya. Lho ya penak Bu, sampean pokok sah. Mula lek dirasani sabar. Ora lho yu aku tak takon lek tangga sampean kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau sampean oleh ganjaran kondi. Mula duwe tangga gregetne niku penting. Mula lek ning langon enek wong nganyelne ingunen. Nek gawe golek nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab panggah dingu karo Allah. Allah lek sir mateni saged, Pak. Tapi panggah dingu untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Wong ki diarani apik mergo enek wong. Sampeyan iki lek dielek-elek ora usah gampang nesu. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing elek-ngelek mesti wong. Lho lek sampeyan dielek-elek gendhan ngelek-ngelek berarti wong loro padha. Kuwi jenenge sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Wis sabar saiki. Karena dibalik kesabaran ada nilai pahala. Mula dokter iki sugih, mergo nyapa dokter ki sabar karo wong lara. Enek dokter kok karo wong lara kereng, tak jamin kiri. Lah piye pendak nek wong arep suntik ae, suntik kok tak tunjuk diasmu ki. Ora usah suntik. Dokter ki sabar. Mergo nyapa? Wong lara ki mara karo nggawa dhuwit. Mula dokter kuwi Anak dokter kok, ayo suntik kok, tak kuwepruk ndasmu iku. Ya kere doktere. Mula dokter gak tau nolak penyakit. Napa sakite darah tinggi pinarak, niku darah rendah pinarak, niku diabetes pinarak, niku kolesterol pinarak. Sampai sing di penyakit gila dokter gak gila. Sakit napa Mbak? Borok Bu dokter pundi kula gila, pundi niki lho. Ya Allah Mbak kok akeh sete. Lho dokter kira ora gila, mergo nyapa? Dokter duwe keimanan, duwe keyakinan. Lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa dhuwit. Aku engko lek sabar oleh wis. Sama nek pengen oleh dhuwit ning donya jadilah dokter jasmani. Nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes dan lain sebagainya. Tapi lek sampean pengen sugih nang akhirat wis mulai bengi iki ayo awake dhewe mengikrarkan diri menjadi dokter ruhani. Tanggamu sing di penyakit ruhani sabarono karena di balik itu ada nilai pahala. Ora oleh duit tapi oleh ganjaran. Lara apa Mbak? Kenyih pinarak. Niku kula tukang maido pinarak. Niku kula tukang mitnah pinarak. Niku kula tukang adu-adu. Lah kae kula lek rewang ngentitan. Sabarono karena di balik itu ada nilai pahala. Wis jadilah dokter jasmani sampean oleh duit. Tapi jadilah dokter ruhani sama oleh pahala. Wis kapan awake dadi wong sabar. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh la yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga yo bendina ganggu. Jam 12 bengi usume wong turu teko, adik montore kenal potelo. Tang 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 tang. Sampe gregep. Iso kesirip tekone tang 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 ganggu karo sampean. Jam 12 awan lusume wong turu. Lah kok tanggamu tertib bau anter. Ki salone didepne ngene sampean. Ki lagune panggah kuwi pokoke joget. Ton mbokmu. Ki mbokmu ki ton tenan. Ibu-ibu mau kalau ngendikani suarane rodok beda. Bu, kuwi mau
Mbah Tun piye ki mau? Lho tangga sing ganggu jenengan iki dawuh Nabi gak mlebu swarga. Sahabat matur, sinten sing mlebu swarga Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok wis sitoke digo mulih sabar. Di balik kesabaran ada nilai pahala. Mulutan niku pada intinya meneladani akhlak Rasulullah. Salah satu akhlaknya ya kuwi pun para lho sapa muni angel kamu. Aku lagi ngaji ning kene. Sabar nggih Bu, angel. Lah iya mul angel iki lho kok dipraktekne, Peh. Aku rong kok kaya madang kok paido. Ya Allah. Wis ora krasa lho wis jam 12 kurang 20 lho. Saat setengah jam muncul. Kula munggah jam 10 mau. Masuk setengah 12 pun Bu nggih. Urung tak critakne lomane ora nutut wektune. Oh. Ya pinter ya. Ora tak terangne lomane. Lomane iki jane ya apik lek diceritakne tapi wis bengi. Apik lomane timbang sabare. Lho tapi wis bengi kok. Jane maneman gak diterusne. Lho tapi wis bengi kok. Ge apik lomane. Karo sabare. Lho tapi wis bengi kok. Piye terus? Wis bengi kok. Apik. Cara mau mangan dhisik ya wani. Sabar. Lho tenan lomane iki apik yo. Urung tak terangne Jeng Nabi iki tawaduke. Jeng Nabi iki karo dosa wedi. Jeng Nabi iki lek ibadah sampai abu-abu sikile. Wah, akeh iki apik kabeh. Apa ngene ae ngene kesepakatan tahun ngarep undang neh ya. Pun mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Naya wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Putra-putrine sholih-sholihah. Muga-muga sing rawuh teng pengajian ninggal sakit tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sida pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulal salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wajadibna al fawahisha ma dhahara minha batan. Barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khosah dzurriyyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis pengaosan ya Allah, khususan khosah dzurriyyahipun sedaya warga Desa Langon ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Kagem kanca-kanca panitia mulai awal hingga akhir, mulai wonten atur kirang saya agunghi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.